Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sedulur-sedulur kabeh, piye kabare? Muga-muga dina iki kabare sehat kabeh ya. Dina iki ceritane aku arep ngopek buah matoa karo manggis. Jadi nong samping omahku iki lor ana buah matoa kaya ngene iki karo wit manggis. Nah iki matoane weten wis lekas mateng. Asline iki kurang mateng lor, nek wis mateng warnane abang. Nanging nek wis mateng sithik rebutan utawa dipangan lawa, dadine iki urung mateng ya opek. Rasane enak lor, kaya klengkeng tapi ono aromane durian barang. Rasanya kaya apa? Masak kaya apa? Durian kaya rasanya kaya apa? Nah ini anakku lor, anakku ya seneng karo buah matoa. Mergane rasanya enak kaya durian jari ini. Apa di video? Masuknya pak Lainnya cerak kaya ini. Wah, video Bapak sing. Wah, merah. Seperti darah. Nah iki buah sing lumayan mateng ya, kulite rodok semu abang. Rasane saya abang mau saya legi. Nanging buah iki ora tahan lama lur. Dadi nek mateng kudu terus dipangan. Nek ora dipangan letrong dino utawa telung dino dadi mblenyek ya. Habis ya. Habis ini. Mato aku ini buah sing jarene asale saka daerah Irian ya. Dadi wong daerah Jawa kene ora begitu populer utawa akeh sing ora do kenal. Mergane jarang buah iki. Nanging saiki wis lumayan akeh sing budidaya utawa wis nandur buah iki. Iki mau buah matoane mengoleh noko 5 utawa 6. Lan wis entek. Nah, saiki aku arep ngopek buah manggis. Nang manggis. Nah, buah manggis iki kaya ngene iki lor wite. Aslinya wite nang dhuwur, nanging iki gandeng pange mau sempal utawa tugel.
Jadi ini wis nang ngisor ngene, ora perlu menek, tinggal metik ya. Kuwi, Pak. Din. Buah manggis iki lumayan oke sing ngerti ya, nanging rasane ora begitu manis. Rada ana kecut-kecute. Tapi oke sing seneng buah iki. Mergane buah iki mengandung vitamin M, yaitu manggis. Wah. Nah iki wis oleh oke buah manggisnya ya. Saiki wah harus seri menikmati utawa mangan buah manggis iki. Siapa sing gelem buah manggis iki ngacung. Mencalat guys. Enak. Enak. Enak tenan ngono. Mah. Wah, iki njaluk si kucing. Eh. Iki masih satu. Pangan, pangan. Manggis sih. Ini kita pak. Warna di sini. Di sini cili. Saiki aku mangan buah manggis karo matoa turane mau ya. Matuane mau geri loro, sing siji legi dipangan anakku. Lan sing siji rada mentah tak pangan aku. Lah sing rumpate mateng mau rasane enak, rada anyep-anyep sithik lor. Ora pati enak. Wah. Lah iki rasane buah manggis mau rodok kecut. Nganti anakku rodok kiyer-kiyer pas mak. Ana piro isine iki ditung? Iki isine ana 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Manggis kuwi iso diitung isine saka kulite iki. Nek kulite ana 5 berarti isine ya ana limang siung. Ya wis lur, tekan semene sik videoku dina iki, sesuk tak sambung meneh. Muga-muga video iki iso njeblug ya, aja lali like, share dan komen.